kang ngirim-ngirim harum tunjung merot nganan ngereng oh putra-putra lon kabeh wae kula wonten dawuh kulon iki mono jeneng kita wis mapan ana ing sak pinggiring sendang mula kang saka kuwi para widodari kabeh wae lawan dawuh yen to jeneng kita kepengin lumban ana ing sendang tak lilani nini memanis leres sabat maatku yen putra ulun para durandara apa ya jeneng kita kepengin lumban ana ing sendang yen to jeneng kita kepengin lumban ana ing sendang ulun lilani malah kepara ngiras pantes ngawas-ngawasi para kadangmu yo saking salit lan ngoronging gondang tanjo para widodari sami ngunjuk kahengkang samya lumban asiram jamas awit saking kelo aning kahanan denuntal toyo ical para dewan para widodari surem dewang koro kingkem leher mangoswa kang layon denyo ilang memanise watanane ora layung kumel kutemrah nyomaratane oh jagat dewa bathara sakwise putra-putra ulun lelumban ning sendang nanging nganti wektu dina iki durung timbul duh Sang Wisnu Sang Wisnu bali dateng titah pujang koro kula pun kesna wonten dawuh menapa pukulun pukulun Bathara Guru ngene kaki Kresna ing wektu dina iki kayangan nembe nandang rubeda kabeh para durandara ngrasake salit
mulo ulun nganti kabeh putra-putra ulun mudun ngarca padha golek ananing tirta. Nanging sakwise putra-putra ulun lelumban ana ing sendang nganti wektu dina iki durung timbul kaki. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken, pukulun? Aku munu ulun kepingin njaluk sih pitulunganmu. Jeneng kita ndak sroyo, muga wae bisa madhang lelakon iki kaki. Keparang monjo atur menawi lepat nyuwun pangapunten nggih, pukulun. Kaki Kresna iya. Kekilapanipun menapa dene paduka menika minangka rajaning dewa ingkang waosi Tribawana inggih menika ingkang waosi jagating menungso, jagating titah utawi inggih jagating manungso ingkang angka kali paduka ingkang waosi jagating dewa miwah jagating jin pro prayangan. Lajeng paduka menika langkung kesdik paningalipun waskita panggraitanipun menawi kula menika namung titah samantah, kulun. Kaki Kresna, najanto jeneng kita kawujudanmu amung titah samantah, nanging jeneng kita mono titi sing Wisnu. Mula kang saka kuwi ulun pitaya ento jeneng kita bisa madhang lelakon iki kaki. Lho nggih. Sagah dereng kantenan kula namung badhe ngestaken dawuh pangandika paduka, pukulun. Kyage tindakno kaki. Lho nggih ngestaken dawuh, pukulun. Nata Kresna lanang andika. Duh Yayi. Mas Pronto. Oh. Sejatine pun kakang ki prihatin lho nyawang jeneng sira, Yayi. Prihatin kaya piye to? Awakmu ki saya kuru apa kowe kuwi kangen karo Janaka ngono apa piye? Ora kakak Prabu. Lho, ora. Ora. Kowe ora kangen karo Janaka ditinggal suwe ngono? Ora kok, Prabu. Aja selak. Aja selak marang pun kakang. Janaka kuwi entuk kanugrahan saka dewa dadi ratu ning kahyangan Salendra Bawana ngono. Yo yen arep dadi ratu. Wis ben dadi ratu Koko Prabu. Lah dalah. Senadyan to kuwi dadi ratu sak lawase aku yo ora apa-apa. Kowe ora apa-apa tenan. Kowe lila legawa ditinggal suwe. Yen ora bali ngono piye? Yo ora dadi boyo pangopo Koko Prabu. Tenane. Tenane lho. Yo Koko Prabu. Kepiye? Ananging ngopo? Koko Prabu aku duwe pitakonan marang Koko Prabu. Kene-kene kuwi pitakon kalawan pun kakang ngopo? Jarene kayangan kuwi okeh widut dari Kang Sulistyo ing Parno Kang Ayu-Ayu. Sopo wae piyo kang bisa nyawang wito dari kuwi mau bakal dadi kesengsem Koko Prabu. Kuwi jenenge kowe sujana ngono. Ora selak kowe kejeglong karo omonganmu dhewe karo wong tuwa kuwi ngati-ati sing ngomong. Kowe kejeglong karo omonganmu dhewe jebul kowe sujana ngene. Saiki ana sarana murih sira bisa ketemu kalawan garwamu. Sawangen ana sendang saka kadoan kae. Sira bakal mangerteni apa to sejatine mergo ngene. Garwamu ya si Janaka wis lali marang kajatine.
minangka satriya ingkang kudu memayu hayuning bawana. Mula Kanthi sarana kuwi pun Kakang Pitaya, sira kang bakal bisa nyerateni tak pasrahke jeneng sira. Pun Kakang Pitaya sira bakal mangerteni karepe Kakang Yai. Bayata maturna ingkang pinastika pinasti kusuma dadya pepujanku. Oh. So sing lono kape Broto Jaya ingkang pengawak banyu kaya denosekaken salebeting manah dadar jatining wujud riseng kanan Jaya sareng lan timbuling para dewa menyang para widodari. Angudani arum marum ngendanu ing awiyat. Oh. Kakang Pukulun. Adi guru, napa? Mbok
ampun kados mekaten kakang bukulu. Adikandani ngeyel kok. Kulo menika namung nuhoni atur garwa kulo kakang bukulu. Lah tok sumbering perkawis niku rak meniku to. Tok sumbering perkara niku mung paduka, adi guru niku mung nuhoni panyuwunipun ingkang garwa. Kulo niku pun batin nalika nang kayangan Jonggiri Kailasa, wah durga munggah kayangan ora kaya adatan. Nganggo lenga ambune nganti nglandeng diandan diayok-ayoke nggon trapuan mripat keilmuan beling. Nanti kiclap-kiclap. Lha niku pun ngrahita. Ora weruh sampeyan tak ya kengguh to. Nulinje Kakang. Pengapesane wong lanang niku mung telung perkara. Menapa menika? Wibawa, arta, tresna. Wis anger durga munggah nyang kayangan, wah sing dadan nganti dadane mentek-mentek. Sampeyan mesti kegliwang. Jernyatane nganti kedadan ngeten iki terus pripun ora coba? Lae begegek-gegek sak dulita memel. Manik moyo. Kudune bisa mbedak-bedakake ndi sing baku kanggo titah, ndi sing baku kanggo dewa, ngono. Kudune dewa kuwi ngerti barang sing penak karo ora kepenak, ra ya ngono to, Dok? Mar, anu Kakang Semar. Lunggu ana rasa adil aja dumeh kowe dadi panguwasa, ngono. Titah ku ya butuh adil ora mung ana kadewatan. Iya Kakang Ismaya. Lelakon iki mono, aku wis nglenggono. Kaki Kresna. Lan kula wonten dawuh pangandika, Bu Kulun. Ulun ilaki agunging panuwun dene jeneng kita wis bisa madangi lelakon iki Kaki. Menika sampun limrah. Kula minangka patitah paduka tansah ngestoaken dawuh paduka, Bu Kulun. Lan kalawan jeneng kita Kaki Janaka. Wonten dawuh pangandika, Duh Bu Kulun. Ulun mono wis nglenggono. Mula yenta jeneng kita kepengin nglungguhi dampar. Ulun wis nglilani Kaki. Duh Bu Kulun. Sayektosipun Arjuna babar pisan mboten kepengin wangsul wonten ing Tunjumaya. Lelampan menika saderminge mutaken dhateng sinten kewala ingkang sampun andhawahaken prasetya utawi janji. Nanging semanten kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanthi lampahan menika kula saged pinanggih kalian garwa kula Yayi Wara Sembadra ingkang sampun sawetawis wekdal kula tilar Bu Kulun. Iya Kaki. Kakang Narada. Kula wonten dawuh Adi Guru. Lajeng menika kados pundi? Pun kersane ngeten sik ben do gringing sik. Tinggal jagongan sik ora suwe-suwe gringingen. Niki lagi saking pakarti paduka tadi Guru. Nganti do kentekan banyu kayangan kok kentekan banyu ki. Nuninje Kakang Tukulun. Kekelapanipun menapa paduka tadi Guru? Ingkang putra para dewa Durandara menika dipun usadani dipun tetesi Tirta Amerta. Sendika ngestoaken dawuh Kakang Kuku. Tinetesan Tirta Amerta. Para dawatan para widodari sanalika gerek kawungu. Adi Guru kados pundi? Sareh nilelampan menika sampun purno. Monggo kula dherekaken minggah wonten kayangan Kakang Narada. Nggih, menawi kersa paduka mekaten kula namung nderek dhateng kersa paduka Adi Guru.
Wis Kakang Semar aku nyimpo pamit. Ha iya. Wis sama Kakang Kresna Kakang Janowo.